Narkosuta Pengapira Sri Krasna
Performan sisa kini oh kula ingkang sowan pukul ajan boten timbalan kula kumantun sumono marang ngarsa paduka dipukul ya sinambi rama wigati apa sira tan timbalan kumawani munggah mring stinggih nganyani kula menika sak hebatipun Gusti kula Bambang Prabakusuma Uncak saking kayon Salendra Bawa kula badhe tut wingking salampat tindakipun Gusti kula Bambang Prabakusuma. Yen warna tate ya tak idini. Tak barang puja mantra sing praet banget. Ya mekaten dawuh kula.